ket disemprot koyo ngene jujune kok ora omong. Aduh. Yo lah panase ceper kok ngene kareng-areng ning ndi iki. Mun aku. Panas ya ampun. Arep ning ndi iki ngene carane. Supete sapa iki jujune ra karuan. Jaluk saiki lah. Jaluk sak ndi ora oleh to. Kok ya ampun. Jan ra umum. Oh iya jujune kok ngene iki jane wong iki ora duwe kepas napa piye to jane. Suket iso beruh ngene iki jen. Dia foto ora bingung wong iki. Suket kaya ngene lho. Jan kaya dino jene. Delok suket disemprot ide mben alum ora ya kek pambengitan. Deres lho. Mandi ora obat iki kan. Suket kok iso. Iki jujune jan ra. Sopo ngarep teng ladang kok semprot lho. Piye wengo? Deh. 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 Weh, iki Mbak. Iki suket iki disemprot wingi lho, Deh. Lho, apa iya? Iya. Lho, iki apa sukete sampean? Iya. Ampun ngono kok ya ora ngomong ngono lho, Beh. Lah terus piye iki? Aku wis kadung arep sampe iki akeh iki. Ngono kok ya ora ngomong mau lak aku babat. Panas sih koyo ngene lho kok malah ngomong. Lah terus iki sapa sing arep ngejoli nek ngaret iki? Kok iso kok ngejoli lho jenenge obat anu suket disemprot apa ya ero lek diriti wong. Kowe kan diaciri to, Mbak. Apa dikeki plang ngono bawa suket iki disemprot terus gak trimo iki aku pokoke sampean takon ngejoli iki. Aku wis kadung oleh sakmene akeh kok. Panas sih koyo ngene kok malah sampean iki ngomong nek suket semprot ora oleh diriti kok lagi saiki. Wis pokoke sampean tak koni joli iki. Wis suket delok kadung koyo ngene iki akeh lha kok malah sampean Ya ngomong. urusanku Deh wong sampean lho sing Wis gak arep dhewe. joli. Aku ya ora salah wong ladang-ladangku tak obat-obat. Iki joli, ora dijoli wis awas. Wong suket kok iso diobat ora omong sampean kadung arep panas nyengkek koyo ngene kok. Keringet bios-biosan koyo ngene kok malah ngaret angel-angel kok malah suket semprot ora omong sampean iki. Wae semprot iki omong apa dikeki plang suket disemprot lah kok karepmu dhewe kowe iki malahan. Malah kurang kerjana tak tekan. Wis geser joli iki. Ora joli. Enak men ngejol-joli. Oh, ora joli titanono kowe kok. Wong nyemprot ning ladang-ladangku dhewe kok njaluk ijoli kok penak men. Wong kok aneh men. Iki nemu iki. Iki Deh ijole Deh. Omong. Rasakno we. Aduh. Waduh, sudah. Lah kok malah tibalang dasku. Bajingan wedok kayak mau. Kok melayu ngeciprit kayak ngono. Oh, wak tenan kayak ngono. Tak oyak tenan kok.